Be. Silangi payungnya. Silangi payungnya, Be. Ayo payungnya dah. Eh, genderane ngasih do cekano. Do tiba kabeh. Tumbang semua benderanya, guys. Kalau wetan kan lho. Desaku diguyur hujan, guys. Kae bareng. Ayo, Be, mlaku, Be. Rumahku ya kena bocor kabeh kok. Denggonku padha wae. Sing pawon bocor kabeh ta. Sambil tekan kene sandal. sandalku tak luru arek. Apa kenter ning anu kali. Ae, letan kono. Wis nganggo ya Gusti, gun sadangan kok setelah kabeh.